Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Gimana kabarnya di pagi ini? Tentunya semoga berkat ya. Dan mudah-mudahan tetap dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah, di pagi ini ya teman-teman. Nah, kalau rumah bapak lagi, soalnya di sana acara keluarga, warisan keluarga. Wis angetin. Tapi cuacanya kayak ini gitu ya sih kan. Ya Allah, ini kan biar. Ada kono kekerap nih. Garemis. Iki ceritanya kok gini sih. Dan dia apa? Ya, apa itu? Gabus tuh. Gamis ya? Gambar apa? Bukan deh. Ini aku kena habis lagi tuh kena dia. Lu tahu mbah. Oh iya, ini dia. Nanti ya lu bukan. Teko-teko itu ya. Di mana ya? Apa? Dan rameng benar. Dunianya seperti ini guys. Sepeda lo sini wong arisan ki sing sopan nang gunung iki. Itu keluargane kakungmu kok. Kakungnya nono ae, utan-utan yo. Gelap. Nah, masa aku sampai jam ini Mas Putra itu kerja. Tak tinggal rono dulu, nanti sebelum jam 12 aku pulang, soalnya mau ke Ponorogo juga kontrol ya teman-teman. Hari ini kontrol ke Ponorogo tanggal 26. Saya ngenteni terang, ngerutan nah kita yang jalan di bakal korban itu. Dia mana lah game mai kaya ngono ya. Saina. HP-mu geremisan lho. Engko ora kena nah lho. Kenapa?
Sandalnya di samping. Taruh taruh kita. Sandalnya di samping. Sandalnya cincin. Di samping. Kayunya banyak. Ya sama loh, ini kami kayunya banyak. Samping kok sing dalan sempit, elek dhewe, guys. Abot. Ya, aku mau jahat dong atus. Adus model Kalian adus pun pun samitan. Alah Gusti Allah. Ah, mulus kaya bukat. Sesuk to Mama. Lah wong Jawa mriko, Mbah. Jawa. Lah mriki nopo boten? Ora. Mayo ngene iki iki. Ora ngene lho ket mangyo ngene. Udan, Mbok. Ket mayo ngene. Tak kira iki telenan. Sebentar. Wis dilipatan. Iya toh. Kiki dia apa lek ngono? Apa kowe? Apa kowe? Lah, kena. Kena campuran iki dilebok kuwi. Apa? Dia tempe. Iya. Tapi iya lah Ya saya kurang. Kamu aku nggo mayo robat. Tapi sebentar. Saya lagi. Tak telepon Pak Nadine. Nek diombe leno de. Bisa lagi, guys. Bode. Nggih, iya. Nggih, bode. Berkakat. Apa kene to kan?
Cera. Angge ceraki iki lho, Angge ceraki iki lho. Biasanya siapa mbak? Ya kuwi lho. Jenenge yo. Bisa likat dulu. Besar lah. Ya. Rene tuh anu mbak. Bebek kan? Mbok. Ambek nyantong kok. Rene biasanya lagi. Oh, tuh Kak Uci ra tekoke besane mrene. Oh kan. Tentang orang ini mbak. Iya, sepiro? Kita sak makan penting ra ngerti mong ya penting tek. Sewakan. Ini ujah lho. Mita sing anu bawa ada. Mene, ditambah titik colong malah. Iki kok kurang lain Tambah titik. ene lawe lho. Lah iya wis yo ngono. Coba lo. Kalau kene dhuwur kan Pirang, Dok? dhuwur kan dhuwur. Iki kono kan gitu. Tak duane kene. Yo, jan bokonge gedhi to, Dik. Gini. Tak mian tewe, tak iwake kene. Gatos. Juta 500. 16 kayak dipotong GK 100. Ora apa-apa. Dhisik ya 16 kayak parme lagi nambah. Sing sitok metu iki lho. Aku metu ngono kuwi nambah. Kok ora Kang normal kayak cekel kopi emang. Wis di nice laser di. Nasari Amet yu kah tak. Aku tak anu. Kilo nyepret di piring kan sini. nah lu nombok tende. Nilai ya. Tak buang. Cara masuk deh. Anu dite biar sampun area ya. Tambah kecilian. Tak buang. Jadi ki. Berapa lo? Dikira di kayak kopinya didingkli ayo cukup tak buang. Rono nih siapa no paling Mulai cair Pindo. super Era ke anu tapi wae. Yanis putus. Ora apa tak grujuk Sampai ketemu lah kapan? Jadi ini ini. Sini kalau kan mbak. Terus kamu kok marbuk gue ini. Ora di berarti godhog ra lebih kulkas. Breng. Tapi tak umbah iki mang. Asline sik telu sik. Aku ora iso milih hatine. Hati. Jogel kuwi ati wi. Lah iya maksudku ora tak. Ora apa. Jangan sampai Ora. berarti Lah iya. Kendi ramu kurang Rendeng-rendeng tadi. ngeronya-ronya Wingi kan? jadi rame-rame lek lu lembut kae lek no bukan kae duduin Kalau bandingi yo anu. Kan solasnya sampai. Mbak ini Yang berkuda itu apa sampai nih tapi baca nih kok. baca nih. soeke ora ndang sampe yo mlebu kuwi yo Ya lah asalnya sampai. Nah coba ini mbak. Oh, anu sate. Iki sate. Mbak sate nih. Mbok sate. Ya. Iki ini. ya yuk Nyapa sate kesek kirang kae Yuk. sate nek. Terluar. pilih ono sing Sing apik nang luar sapa sing wedok? Nggih. Lah sing mana? Subur. Silanang pas luhurnya kan griyo. Luhur jane luhur jadi subur. kuwi lho dhuwur enek ngono kok ya kaya ning kae terus apa yen dhuwur barang kuwi lho aja mloyam Melayu Katong karo cinta. ben satu Jane aku re iki lho anu terus ngono ka lho patan nggih ya wis atur kumpul wis atur ben nggih Dik Jenjane betulnya kangen aja nih biasanya poyan-poyan. wong ini selawung aja to Ning mano malah ke wong ora penak. tak kira ning selawung Nanda.
Bulu. Ya kan kok. Iki kecingi lho, Pak. Iki kok kudu becek. Asline sana. Lah iya lho, becek. Kira mboten rasanya. Dure Ya terserah lho nyang yo monggo ora. Sopo ngomong ngono saya yang ngono. dulu kesana. Lah kayak lapor Cara kamu kesana lek. Ya don sekamu Masa kok kayak selah malih gitu. Don. Sekamu ya ta? Tolong Jen, nyesek lho, Mbok. Isik. Yang kurang benar. Cingi ninggal sing rewang gede pemain. Ya Allah. Mumet barewang ke adus. Masuk angin Terus ini. masuk angin, lah ternyata Dede kan kerotak. Saya urung lek, genep lek. Orang ngerti lek tukang kerotak. Orang ngerti. Jadi dia lu mati. Lah yo kuwi diomongne barewang. Rayun, Yang lanjut, boh. Pak polisi. Polisi krayon? Ya, polisi krayon. Acara apa iki tuh Rono? Kita kan ini papat yo wis. Kowe rono. Wes ngene kowe marak noto. Tangan yang nyekel ning gini. Anis. Yang dilan lek paran. Lah kae lho rono kae nang ngadeg Yura. Yurah orang adek. Yuanis, Yuanis ngadeg rono kalau Yuanis nyanggon wetang. Kayak Yurah kuwi gen lungguh ning kono ya Anis. Ya, Kayak Yuanis ae. Ya coba jangan beri kita ya. Jangan beri. Sing kuwek meneng ae. Tungane sing kuwek meneng ae. Saya menang ya. Anis. Ini Dinda. Nah, ya kamu yang gini. Itu tak oke piye lah ngomong itu. Mungkin yang mana, Dok? Papat. Saya papat. Trayo rada anu. Rada jeja ya? Iya kan? Ya pero sih dasare itu ya. Kae oleh omong ayahe sirahe le mendem hari ini berarti gondol kucing. Ya kuwi lho paling. Wis aku biyen aja. Jumlo yang lain lho. Lara somong nih iso. Kuwi ki wis iso lho, tapi ki sedan dasare. dasare ora kok. Lah yo ora iso arep yo saiki iso. Barah, berapa iso? Tapi mbah kadang ora iso. Ora iso. Ki dijaluk nyanggon aku yo ora lho. Disikke sing urung-urung aku. Ngaku kan nunggu pisan. Iki lho ngarep. Iso den ditani cikuk Mbak Lina. Ayo sing pisang ki anu aku ngono ditane. Oh iya wes aku saiki. Mbak Lina nih kan anu. Semiran bodoh nyamai semiran. Ya kok kan yang aku neh aku Kuwi rada akeh, Mak. Mane sak unting iki. Alhamdulillah. Ane saiki punya sampean. Sowa Modelane nu saiki. saiki sing nampa ngene Nanggo nih. akan doa. Iya kene. Kuwi kaya bonku kuwi. Ora Model. sing model ya saiki ki kang suci padha karo Iya. nampa Karena duwite. sik golek. Jadi sing kandokan sing nampa duit lah. Lek ditampa bani kaki model sobat yang nggon aku sedeng teko gembo. Jadi dicorong ngono dadi WhatsApp, pesan dari Mebeka Nadine. Ram belanja nih. Nduk, aja main, Nduk. Aduh jangan ada nih, pasti. Oke, mantap. Tibone terus watuk terus mutah. Apa minum teh ki? Ada jam minum teh kita. Sira Dek nek teh, Dek. Tan. Ya? Duduk situ minum teh. Duduk, Nduk. Taruh dulu teh. Duduk aja. Sendok aja mlayu, Nduk. Adik ki ora iso lek kon mlayu-mlayu terus. Iki marah kono nduk nih. Kita teh kita HP. Jadi telu untuk jam. Ini sing ora katik anu Pak. Ora iya. Iya. Kakak pirang bapaknya lah kan sak. Mie aran ya. Yo karo mie karo tempe ku. Ngarane bunda. Ndok buntel lima ngono. Ndok dibuntel ya. Yo ora mangan, Nduk. Mung kabeh ra ngersane, Ndok. Dek, kelet teh mau. Bilang Adik. Jadi panggilan teh no. Ayahmu ra teko kene. Ora ngantuk ya. Tahu ki?
Iya. Kadang ana kira kali kan. Mungkin engko arep yang Solo barang. Solo kan di bener. Engko ra ning Solo to? Solo tanggal 14. Iya, tak kira ning Solo. Lah pikirku kok mangan kampus malah yang Solo. Kan ora kon do iki. Ya ndok. Apa wi? Anu, Ton. imun. Ginjal hipertensi, cuci darah kok. Oh, ginjal ini gini, imunnya yang Solo. Ora. Mau. Ya wis, duduk sini kayak kau mimi apa ramai-ramai. Mana? Apa teh? Orang nakal. Orang nakal. Orang nakal. Panas enggak? Mboten. Panas. Ora. Kade. Sik sakit ya. Ya beneran kembar. Darahane kembar. Itu kabeh lah kan awake dhewe kene iki. Wis tok gaenan kabeh. 70. Pira mang apa 70 ra? Nek. Lengge. Sakit nih. Swidak. Kita yang tak iki kita. Sene kene iki lho pira sih? Tak Pan iki. mos kowe hak kene. Papat. Tak iki paru. Sopo? Si anu gitu. Boy kuwi ta? Boy Sahara kuwi. Lah ya boy Sahara kuwi. Ya Dilok bilang enak siaran. caranya. Pak ya teh. Biar tak dengar le siaran. Nakal do. Malah kocak gelut sih. Aku pernah nyokot aku. Malah nambah ya ayo. Lah dindah malah digiat di sana. Lah jinjak rawat di sini. Menjatuhkan dulu. Lah metenge jinjak ben kucing. Wih langsung wih. Orang ini suara nih. Aku mido baru. Yasinan woro-woran oleh kasih makan apa medane cerai. Nunggu-nunggu Sumal di Jepoko. makan DPR apa? Kiki nang ditoma iki? Boy Sahara iki. Coba. Suaranya ya kaya sing nyiar ning radio ya. Suara nih. Oh, jajal udah lek dibuka lek wani, ora wani. Aja ndak. Jajal lagi. Nanti anak putu mun kono kendang ini. Ayo lawan. Ayo lawan ayo.